Teneng kidul. Buntute ning gone kono kuwi mau. Saya takokmu piye ta? Sapi madhep ngalor, buntute ning ngendi? Ning kidul. Lah iya berarti sapine kan ning kene, ngene. Iki madhepe ngalor. Terus buntute ning kene iki ra kidul to. Lah iya berarti nek sapine arep mlayu dadak ning ngidul jiko buntut sik. Ya sak. Wah, iya ya. Saiki iki. Piye? Sik sapi meneh. Sapi. Saiki piye carane nglebokke sapi ning jero kulkas? Ya gampang. Piye? Sapi dicocel sik. Heeh. Nek dadi daging mlukuk lebokke. Ah, kleru. Dilempit. Ah, salah. Neng kok ya amot to? Ya ya lawang buka, sapi lebokke. Terus tutup. Apa amot? Lah amot apa ora ora urusanku, lu penting kan lawang buka lebokke. Takokmu piye ta, Mang? Nglebokke sapi ning kulkas. Carane nglebokke. Nah, carane nglebokke. Oh nek ngono aku ya iso. Nggih. Carane nglebokke macan, heeh, ning jero kulkas. Ya kulkas dibuka, macan lebokke terus ditutup. Salah. Kulkase dibuka, heeh, macane dibleh, daging lebokke kulkas. Salah. Kok salah? Nek nggonmu mau, lawang dibuka, macan lebokke terus tutup. Nah, sapine dimplok iki engko. Kudune sing bener. Kulkas kuwi mau dibuka, sapine ditokke sik. Macane lagi dilebokke, ditutup. Ngono. Saiki macan karo sapi nek balapan menang ndi? Ayo mesti menang macan, macan mau buanter gane nguyak sapi. Menang yuk. Sapi. Kok iso? Lah macanmu jek ning jero kulkas lho. Oh iya ya. Urung metu kok ya. Urung metu, macanmu jek ning jero kulkas. Sapi mayu adoh isan. Anu, kowe mau ketemu sapine apa ora? Wah, terus takokmu iki lho. Nang ngendi ndelike macan? Ora ngerti. Ayo nang mesti nang grumbul kon ngarep. Ora iso. Ndelike macan nang ngendi? Ngerong. Ora iso. Ndelike macan kuwi nang RRI Surakarta. Kowe aja meden-medeni lho. Nang kene wong sak kredo mlayu kabeh gila. Kowe iki nang ngendi? RRI. Kowe petok macan ora? Ora. Lah iya macane ndelik. Dadi ndelike nang RRI Surakarta. Kowe mau ngerti? Apa? Ndelike macan. Kita takoni kok. Nang RRI Surakarta. Lah iya kowe ngerti ora lek ndelik macan ngerti ora? Ora ta? Lah jane yo ora ngerti berarti ora eneng. Lah iya macane ndelik kok. Ora rene macane kuwi. Lho ora ngerti wong ndelik. Ngene, ngene. Tinimbang budrek mikir macan. Iya ta? Ha ta. Piye? Iki lak engko nek petuk macan tenan nak malah wedi. Wong macane ndelik. Nah iki tembangan wae mumpung ana gamelan. Weh, la yo. Ngono. Pelok 6. Pelok 6. Garap sragenan ben rodok seger. Wah, adek kaya jangan bening ae. Jangan bening ki opo? Sing sadurunge gendingan. Heeh. Kuwi tetep ngelingke marang masyarakat. Heeh. Nek seminggu ngkas ki coblosan. Coblosan tanggal 14 kuwi. Selasa mburi. Selasa mburi coblosan. Aja nganti ora nyoblos. Aja nganti ora nyoblos. Aja nganti golput. Aku engko nyoblose Senin. Piye to ki? Tanggal 14 ki Selasa lho. Lah iya. Nyoblose ya Selasa. Rebo to? Dinane rebo kok nyoblosmu Senin ki lho. Lah iya lak ana ta nek wong ndek gawe midodareni ngono lak ana ta. Ya ra itu. Aku sak durunge do antri aku nyoblose. Ora parah. Nyoblos pemilu. Heeh ana. Wis ditentokke sing jenenge coblosan pemilu kuwi ya tanggal 14 kuwi. Esok teko nang TPS antri nek ngono kuwi teko antrine lagi mlebu nang bilik njaluk kartu suara ono cacah 5 kuwi. Heeh. Nang ngono kari milih sing di. Oh, sing dicoblos kuwi. Jadi langkah pertama moro nang TPS. TPS. Nyerahke undangan. Undangan. Undangan dicatat oleh petugas. Dijoli. Terus linggoh dhisik antri. Linggoh dhisik antri bar kuwi dipanggil jenenge, maju diwenehi surat suara. Surat suara. Nampa surat suara lungguh ning kon antrian, dipanggil mlebu ning bilik. Neka bilik awake dhewe milih.
ana 5 kertu. Wiwit saka DPRD Kabupaten, DPRD Provinsi, DPRD DPR RI, DPD lan uga presiden. Nek wis bar nyoblos 5 kuwi, terus dicemplungke ning kotak suara dhewe-dhewe. Ana gambare warna-warna kuwi. Sing presiden ya ning awak presiden, sing nang DPD ya kotak. Wis ana gambare dhewe-dhewe. Bar kuwi, bar kuwi, bar nyoblos. Kuwi terus ning antri meneh. Pintu-pintu keluar. Heeh. Ngene. Cepak pitik pirang-pirang ngono. Piye to ki? Dicelupke ning celupke nggon tinta ki lho. Nek nek nyelup ki arahe midun. Heeh. Nek kowe mau ngene ki arah pitik. Ya mung Pak Gen gampang cetok nek nek ngene kan ya ora patek ngene lho. Oh. Iki dicelup nggon tinta. Tandha yen awake dhewe wis nyoblos menggunakan hak pilih. Oke, ya, monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Aja lali mawelingku muga-muga ninas lali janjiku. Aku kang setya satu tak enteni nganti pak elingku. Jaranan jarane jaran jaranan jaranan jarane jaran peti taunono windonono tak enteni ing pucuke tresno balung nangka bebasane wong katon ka sliramu wae. Aja lali lagune ninggal katresnan. Wah, ayo mesake le ditinggali. Loh, tegese ninggal katresnan ki ngene lho. Iki kan arep pemilu. Dadi sing masa jabatane entek, kuwi ya kudu purna, kudu leren. Katresnane ditinggal ning kono, ngono lho. Sejene kuwi kaya umpamane sesuk ki wis rampung anggone tugas coblosan, kuwi ya kersane didadekke siji meneh. Nah, dadi sing mane kaya-kaya beda-beda sesuk kudu dibilah nganti tekaning pati lek wis rampung ya kudu awal dari meneh. Apa sing kepiye awake dhewe tetep satu bingke NKRI harga mati. Ngerti. Ngerti nek awake dhewe iki wong gampang masuk angin. Obat masuk angin. Obat masuk angin. Didum. Siji. Heh. Ngapa kowe iki? Ketok leh masuk angin. Tahu Kupat Pak Rinto. Pondok Kopi Jakarta. Nyuwun lagu mari kangen kali sampean aja ketok. Mungkin nek nemen iki digoreng rumah sakit, Pak. Lagune nemen. Oh, nemen. Lah ya nek nemen iki ya wis ora. Mboten mlaku nek iki gamelan iki. Iki mari kangen. Mari kangen, mari kangen, mari kangen. Yang pelok nemen. Pelok nemen. Sing gendir gen mingsat-mingsat. Iki uga ana taliasie. Taliasie kuwi mau. Dadi sine kuwi. Jebol kae sing tak anti-anti wus teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kapa.
Dewe wis urip ning kayangan terus bali nang dunya. Bali ning dunya. Iki jebul akeh bedane. Heeh. Nek ning kayangan kuwi satu komando. Iya. Para dewa-dewa ana sing merintahke dadi do sregep kerja bakti. Nah, muga-muga ning dunya ki ya ngono ki usum udan. Iya. Nah, digalakkan kerja bakti. Iya. Membersihkan orang resiki lingkungan. Tapi nek resiki iki ya sampah. Tegese lingkunganku sing enek sampai diresiki itu lho. Nggonku ora enek. Nggonku ki ngresikine selokan. Ngono. Selokan iki enek sampai diresiki. Ora enek. Lha apa? Pokoke plastik. Plastik ora sampah kok ya. Kira-kira ki kok iso do kekrek-kekrekane ki mergo udur sing bakune ki resik kuwi ya samo barang sing ora patut disawang diresiki. Diresiki. Aja ngono. Sing ora patut disawang kon ngresiki bojoku kae ora patut disawang tak kon ngresiki ngono apa piye? Tegese lha nek ana anger aku mulih mung dasteran tok. Ya piye supayane iso disawangke resep ora ya kowe duwe duwe tanggungan. Nek bojomu pancen wis ora iso disawang, ijolno. Dijolke wae. Kulkas 3 pintu malah anget anu malah dingin. Lah ya kanjur kaya ya wong kok dijolke kulkas. Lah timbang ora iso disawang. Tadi kaya bojomu ki ora patut. Para kiai kae ngendikake. Heeh. Bojone wis kaya bojomu kuwi. Heeh. Kaya Al-Qur'an suwek.
Sebabe diwaca ora kenek, heeh. Diguak dosa. Ayo salam. Lah ya pokoke diterima. Heeh. Wong nyatane kan ya iso iso nurunke anak-anak barang ngono kuwi ya. Oh iya, ya jenenge wong wedok ki luwih rekoso timbang wong lanang. Sing berjuang wiwit nol biyen ki lak ya bojomu kuwi. Aja ngene iki, cekelmu gejek ngono ya bojomu ya tresno. Kowe masuk angin ya dikeroki. Ngelingono kuwi wong kuwi nyatane kaya ngono kuwi. Ra urung tau to kowe masuk angin terus dikapyuki lengok balsem terus kon koset ning gedek. Lah, kuwi tegese iki tresno. Iki bojone Gareng gemati lho. Gemati apa? Esuk iki lho, Gareng rong tangi wis diraupi kok. Kaki le dirapi iki ora mergo niki salah dijak ning pasar, gak nyambut gawe kok randang. Tak iki digebyur ya ora ngerti. Ngene, piye? Ki engko tinimbang kaduan karo bapak karo ndoro. Diplencar. Diplencar piye? Sing goleki plencar no. Aku wedi ning alas kok ngene mbok plencar iki lho. Lah engko nek upamane alase sakmene. Heeh. Awake dhewe nang kene. Nek goleke rono terus kok nek ndoro rono kan ora ketemu. Aku nek ketemu kok ilang. Mula kuwi kudu dipelencar kok kencane kok nang kene meneh. Oh dadi terus jarene meneh. Heeh, kudu mubeng. Kowe ngalor. Heeh. Rono. Heeh, kowe ngidul. Terus kowe? Aku nang kene. Penamen kowe adimu mbok kon nyal gitu. Kowe gak arep nunggu brok. Lah ya ora karepe wong kene manut perintah karo kakangne. Ora arane ngono nek nyilakake. Aku Rono. Heeh. Rono. Aku Rono. Heeh, kowe Rono. HP-mu diaktifke engko nek ketok ndoro ndang telepon. Ya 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 ya. Eh, lah aku karo sapa? Iki ning alas lho, Truk. Gong. Piye ta iki? Aku ya wedi napa.